Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lan salam rahayu tumrap kita sedaya. Ingkang kinuramatan Ibu Kepala Sekolah Ibu Dera Feti Susilawati, ingkang kinuramatan Bapak Ibu guru saha staf sekolah lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sapisanan ayo kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan karunia-Nya kita saged nglaksanani acara menika kanthi kawontenan sehat. Para rawuh ingkang kinuramatan, saben tanggal 10 November bangsa Indonesia menggeti Dinten Pahlawan. Dinten menika dados pangiling-iling tumrap perjuangan para pahlawan ingkang sampun ngorbanake tenaga, pikiran, lan nyawa demi kemerdekaan bangsa. Minangka generasi enom, kita kedah nerusake perjuangan para pahlawan kanthi cara ngisi kamardikan. Kita saged nindakake kanthi sregep sinau, disiplin, ngajeni guru lan tiyang sepuh, saha njaga persatuan. Mugi semangat Dinten Pahlawan saged maringi inspirasi tumrap kita sedaya supaya dados pribadi ingkang tangguh lan migunani tumrap bangsa lan negara. Mekaten sesorah saking kula, matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.